gara-gara Iku gandolem babatem iku. Babatem iku. Nyanggrek. ya monggo Cak Kerja nyanyi men nyanyi men nek gak kowe iku jarene rapate Afdol ya kowe cinta merah putih ya awakam nanti merah putih ha cinta Indonesia monggo cinta Indonesia Alergi. ini jauh tak kayaknya seragam merah putih ora Gak sah. Pramuka pramuka. perbuatan gue apa gitu merowel kok
olahraga. Cak kerja Ram. Saya kerja ya setelah ini ora iso dadi siji terus kok in nggih iki mau Pak Sonteng ngelingke aku jebule aku sing lali wonten sudah ninggal katresan. Mas Hari coba aturi ninggal katresan X kasunyatan. Cus monggo karena banyak sekali lho Mas Hari. Biar carane awak dhewe ngedem rata. Ben sekiranya sing nyuwun iki Seneng atine. Seneng atine kelakon kabeh lagi ngoten nggih. Cus Andi juga Nadia sabar dulu ya saya aku tak ngaturi saking tua rumah maaf ya. Rai ben betah nek ra Ben ngono betah mungkin ora mulai kok ya pokoknya. Capeng kok. Masuk apa enggak susu mulai. Ayo. Durung resmi Durung kok. apa ya Ro. Aja nganti nyicil kayak kowe ndek belokin ya. Aku nyicil kuping Rom. Ya monggo nih ada katresnan. Uji coba ya tes. Mosok nuduke bareng, Pak. Nuduke gak gantosan.
ninggal katresnan pun kula aturi kok mok tagih ae niku pripun jenengan ngerti lagune ninggal katresnan apa mboten jane. Ninggal katresnan ku ndi jare? Oh, sampun Pak jenengan ya wau teng pundi to? Yang sari Sumanik Kyong Racun ya Pekasan Bratasena ya. Mas sahabat Andi Rasul, nyanyi ya. yuk, Mas. Jus monggo wonten Sumanding. Yuk. X Kyong. Iya iki bar iki Kyong Racun sabar ta. Siji-siji ta. Ya apa iso arjane langsung rong lagu dadi siji ngono ya Mas ya. Ini lucu kok malah. Dadi dagelan kok. Kekencar ing ratri urip jagat bareng kawan si resi Golek sapa? tresno nyandeng sliramu penyomane sesetiaku.
sampun kula aturi nggih. Wonten setunggal pungkasan Mas Ari wonten Dian Bratasena. Para pratela kula aturi nggih. Kersane kula sak kanca nyerek pamit Mas Sontong Bu Sri nggih. Mabile wonten kirange, wonten klerune kula sak kanca nyuwun pangapunten ingkang kathah matur suwun sampun nimbali mugi-mugi berkah barokah. Amin. Kanca-kanca sing pulang hati-hati bapak-bapakku ingkang atos-atos sedaya kemawon. Monggo. Yuk Dian Bratasena dados. Betore Dian Bratasena ngemban dawa guru Durena ngupati sung-sunging angin kanthi ati kang wening datana panggi kang sinetya wakas pangapupusing nala nadyan kang sinawang suwang datan nyanding wekas Bapak guru menolya papan gunung sejati bintang sang dewa ngemban dawa guru Durena ngupati sung-sunging angin kanthi ati kang wening datana banggi kang sinetya bekas pangapupusing nala nadyan kang sinawang suwang jateng nyanding wekas Edan Bratasena
mungin sejati pinangge sang dewa. Ya pulang hati-hati semuanya. Sedaya pamor dan sawung kula aturi jika menatur kula sak kanca nggih. Mugi-mugi dados sangaran napa kali bejeng sedaya. Paling gandes terapi. Anggenipun damelan suka menika sampun. Jenengan kok mangadosi to Ndara Putri yen to kalian kula menika sangat. Sok-sok nggih sayang. Nggih menawi balunge kula nggih protol Ndara. Nggih ngalah. Ingkang putra. Mesa-mesa, mesinipun pun warep niki. Sampun to Ndara. Nggih sampun. Sampun, nek dhewe lak mungkin rewel to nggih. Nggih. Sing tak rasaki. Kok pinten. Kunci mak cerake kula. Jajeng Prasanti mangertenono yen dina iki Singosari wis prubuh. Kabeh mergo Yayi Tohjaya wis ngerti yen Rama Kenarok sing mateni Kang Mas Anusapati. Malah kok dina iki Kang Mas Anusapati gugur ing palagan. Preh ning Kakang Sabina marang Kang Mas Anusapati. Saiki Kang Mas dadi bulan-bulan kula Arum lan kowe ayo mumpung sono wektu ninggalke kasajan ayo. Calon. Sing lepo iki. Pontongane rada. Ngon. Aku mlayu ae. Bojomu maiso ngatelem kae ora tanggung jawab. Kanyatan nalika aku lan ruangku temekane papan kene nek ngoncati saka kasatriyan. Ateges garwaku iki ora tanggung jawab karo aku. Nanging nganti garwaku tumindak sing mergo iki. Pancen Singosari wektu dina iki Anusapati saiki tumbakane pati. Panguwasa tunggal ana ing Singosari ora ana liya. Kanjeng Pangeran Tohjaya mulasa kuwi. Kowe pinangka putri Timan tegese bojomu wis oncati. Saiki sak utuhe kowe dadi darbekku. Lah matur iku. Kok menak-menak temen iki? Bojone iki wis sing lanang ora tanggung jawab. Upama aku ngayomi kelawan bendaramu apa kleru? Lah kok ora tanggung jawab? Ndara kakung ya tanggung jawab nyatane putrane ya digawa lunga. Nanging bojone ditinggalke. Lah arep mlayu kok sandek kok. Mergo aku. Lakok. Apa? Dengan. Nah. Wes kebodho apa kali nggih? Lah ya, kali nggih kali nggih. Iki rada kendel. Iki rada kendel. Saiki gumantung kowe milik aku utawa
kadang-kadang kowe iki. Napa milih kula? Pripun milih kula? Iki demam walutru. Elek kabeh ya, Nak. Napa milih kula Eh, mawon? tekan aja bangkai. Kok kaya iki kula mboten iso. Kisane kula, kare sing lemu kula niku. Lah wong pilih walutru. Lho baguse walutru iki kaya ngopo? Kaya wong iki kan untung nangis dulu. Sopo manis kaya sira. Irung Lamun aku batut. Aku ora tresno kok. Kowe ting tresno celana sapa kulino. Saya kumandung kowe iki ora. Yen to pancen ora iso ngompo aku. Sak ora ana aku bingung rasa.
Anggawuni. Inggih kados pundi? Ora ngira babar pisan jebul sira kulun aku dhewe. Menawi ngaten menika tasih kalebet kadang kula piyambak. Ayo iki Sing sedulurmu dhewe. Sing gedhe pangapuramu rikala semono aku wis wani nembiling lawan. Ora bedane kelawan aku. Mergo kowe lan aku padha-padha ora mangerteni kaya ngono. Kowe maiso Cempaka. Ya kaya ngono ku mau dedongengane nganti kowe wiwit ponang jabah tak gawa ning alas tak gedhekne ning alas mergo kabeh ku saka pakartine toh pati kang dheweke seneng kelawan ibumu si Prasanti Ngantos ibu salah tonen amargi Tohpati. bener hei Semanten ugi kula bapa. Sasampunipun kula ngertos lembaranipun sejarah ingkang sampun kawri mila kanthi menika toh joyo mati. Pangapunten saderengipun banjur grusa-grusu arep nyambi. Kebranan ati kula satemah kula kepengin sanget malesake sastra wirangipun Sudarma kula. Niatmu jane iki bener, nanging kurang bener, Ger. Singosari iki negara kang gedhe. Ora gampang. Sliramu ngalahake Tohjaya kang saiki kuwasa ning Praja Singosari. Nanging Bapak, kula kacipta menika mijil jalu sasampunipun Sudarma kula kakrenah dening liyan. Napa kula kedah mendel penak kepenak linggih jegrang sela tumpah? Mboten, Bapak. Ya, Bapak ngerti apa sing tok karepake. Nanging kowe bisa malesake sastra wirange wong tuamu. Lamun bisa kacundhukan Kyai Margapati ya Kyai Gandring sing dadi sifat kandeling negara Singosari. Kyai Gandring. Menawi ngaten kula niki kepengin ngertos wonten pundi papan dunungipun Kyai Gandring. Iki dina dadi simbol kajayaning Praja Singosari nyang plangkan pusaka negara Singosari mapan. Ngaten niki. Sak saged-sagedipun kula. Pilah sampean ingkang kula suwun kula badhe lumebet wonten ing plangkan gedung pusaka Singosari. Muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi sediamu. Tambahi pangestu. Banyu milih pangestune wong tuwa. Mintarsih. Dongakno aku. Muga wae aku kelakon duweni Kyai Gandring. Aku njaluk pamit sawetara kalian Bapak. Tambahi pangestu. Ya, sengaja. Mentarsih ana apa, Nduk? Menawi dipun kempar ngati derek kakang Rangga Muni. Lho. Kowe iki bocah wadon. Menjan ngertos ki Mbak. Bilih kula mboten saged pepisahan kalian kakang Rangga Muni. Iya, ning bapak ki kuwatir mengko gek malah kowe ki ngridoni karo sedulurmu Rangga Muni. Parang mboten pareng kula badhe derek Bapak. Mentarsih. Ora main. Jenenge ora bisa kapisahake. Ya wis, muga-muga kelakon panjenenganmu, Ger.
dodo. Tampel-tampel wasta. Semunipun wonten ingkang dipun penggalih. Ya. Astrojaya dawuh Gilang Sari. Cin Rama. Apa sebabe nganti Rama menggalihake? Sok asring lenggah kaijinan mergo atining Rama kumlawung. Mawon Rama. Iya. Tapi kados napa estunipun Rama? Yen kowe durung ngerti, Rama bakal menehi ngerti marang putra-putraku sakarone. Monggo enggal-enggal paring sabda supados ingkang putra gampil anggenipun nampi. Karuhanamu gen. Kudune peperintahan. Pundering peperintahan. Kuwi ana ing Praja Kediri. Nggih. Ning apa sebabe saiki ana ing Praja Singosari. Jalaran eyangmu dadang gendis sing nalika semono dipateni dening Sang Prabu Ken Arok. Gitu. Iya menika leres Rama. Mula Rama nggone panggadang. Besok kapan aku bisa mangsulake kajayan ana ing Kadiri. Reh ning putraku coba Rama nyuwun panemumu. Nelakake gumeng panuwun parandene Kanjeng Rama sampun kersa. Buka lembaranipun sejarah bilih saktuhune Eyang Dandang Gendhis menika dikrenah tiang-tiang saking Singosari. Iya, Boten wonten sanes Prabu Ken Arok. bener. Mila ganti menika sampun gamblang anggen kula nampi pangandika panjenengan. Rumaos mangigit-igit ati kula sak kedaya-daya kepengin sabela pati dateng Eyang Dandang Gendhis. Sur karepmu arep ngopo? Kula badhe ngluruk wonten ing Singosari. Hei! Astrojaya! Arep nyanti kowe njen, Kula namung badhe tumuju wonten ing Singosari sabela pati dateng sedanipun Eyang Dandang Gendhis. Nanging kenging menapa panjenengan nyandhep dateng lapah kula Kanjeng Rama. Astrojaya, Dawuh, kowe aja gampangake perkara. liripun kados pundi? Kediri saiki kabawah perintah ana ing Singosari. Nggih, kula ngertos. Kalamun kowe arep mateni wong ing Singosari, ngudi tuwuh bab sedaning eyangmu, ya Prabu Dandang Gendhis. Kabeh kuwi nganggo petung, aja gasro. Kowe durung nganti mlebu, lagi jumangat wis mati. Dikeroyok wong ing Singosari. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama kados pundi? Ngangge margi menapa amrih kula saged sabela pati dhateng sedanipun Eyang Dandang Gendhis. Yen kowe manut Rama, eyangmu Dandang Gendhis matine saka Kyai Margapati ya Sumelang Gandring. Mula kanthi kuwi Singosari ora bakal bisa mbok runtuhake kalamun kowe ra kocondhokan Margapati. Menawi ngaten kula pamit nyidra Margapati. Rama, Gilang Sari. menawi ta mangkenipun wonten menapa-menapanipun Kang Mas Astrojo lajeng kados pundi? Ora usah kowe nderekake Kang Masmu Kendhaku. Munggah ana ing sanggar pamujan meminta dimen jangka jangane Kang Mas Astrjo. Kelakon balekake kajane ana ing Kadiri. Terus ngaten Rama. Monggo kula dherekake.